saking palengganipun. Monggo monggo. Monggo Mas Jelang aturatinya wonten ing panggung kali manglipur para biasa mugi berkah Allahumma amin. Mas Jelang datang penontonnya pada senang layangan kita Sultan muka-muka bagya mulya. Sugeng dalu Mas Jolang. Dalu kita antut mak jangkik Mbak. Wah, jantenan suwe ra ketemu, suwe ra jamu. Jamu godhong kara. Des pundi? Suwe ra ketemu ana ing laladan. Laladan Endi kene iki mriki? mriki kalih mrika. Nah, laladan Triguna. Oh, Wah, jih. padha one kak ya. Triguna. Ndopang pernae. Adat lupiya sing wis dagelan-dagelan sing ning tanah Pulo Jawa ki racak-racak piyayine iki bagus-bagus. Contone Mas Yuda Ganteng. ganteng. Terus meneh Mas Jo Klitik Bagus. ganteng bagus. Lho, piye ta? Ha ning aku ya nggumun ning atase beliaunya Bapak Yono Kombi ki mau arep ngundang sapa wae kelakon kok mung trima ngundang sing ora bagus kaya sampean kuwi. Ketemu pirang Nuwun perkara. sewu jenengan dereng pirsa to. Pirsa piye? Nuwun sewu tepangaken Heeh. kula supir telesere Pak Triyono, nggih. Oh, Dadi- sopir tracer. Oh, dadi ora dagelan ning mriki rewang, Pak. Oh, sampean mung trima rewang nang kene. Lah iya. Wong rewang ki mau kudu lare batin. Ngudokke jiwa lan ragane kanggo Pak Yono. Nggih. Leres ta? Leres Sesuk mulih kok kene iki mau ya ora kena ngarep-arep perkara beyane. blas jenengan sumpah wani sesuk ora ngarep-arep bau. Lah ngopo kok ora ngarep-arep kowe? Wis lunas sesasi kepungkur. Iki dadi rene iki nyarutang. Oh iya. Nggih. Ning bengi iki ra karu-karuan estu. Las Di ngopo? daleme tamu wis seminggu. Heeh. Ora leren blas gara-gara teng mriki wayangan belah bakul turut dalan nganti rakamot pasar Juwana mriko. Saking akeh bakul. Saking kae bakul. Kyayine nggih blater semanak. Masya Allah ning guri iki mau apa-apa wis dicepaki ning nggone transit cuwepaki. Kanca-kanca padha wareg dahar. Heeh. Terus sembarangmu tak delok ketoke ana pentol bakso, ana sate, ana rawon. Aku rono karek uman godhong dondong bloko ngono ae. Ya ngono kuwi dinikmati. Syukur kernaning Gusti wong latihan saanane ora usah milah-milih. Kaya bir kita golek bojo ora usah milah-milih. Golek ya apa sing ganteng sing elek. Wah, manuke padha ae kaya. Lho kata-katamu ki ora penak ngono kuwi. Lah pripun to? Nek sing jenenge ngudang karo bocah, ngudang karo adik ki ora kena Sing tembung pripun? siji ki Ah, mau. kudune pripun? Wah, kabeh wong lanang ki padha wae sing penting tanggung jawab. Nah, wi ngono ku golek apa meneh. Angger gelem saanane ra cepet to nduk neh wong kowe kuwi ayu wae kok. Ayu ya kok tabrak iki ora ana sing nolak. Saya neh sing nganu kuwi sing bonang gedhe iki. Oh, tenan kuwi. Oh, lah niku neh kok roh sinden sing ngoten niku roh kabel udo we bingung lho, Pak. Pendereke sedaya sembah nuwun Pak Triyono. Nggih. Wah, nekake piyayi-piyayi luhur sing padha mirsani nang Ya. dalang kondang Klaten. Serang ngentekke Pak, telesere anggere ngluyur seminggu wis nggo bayar wayang turah-turah. Ora sah nekake apa kuwi jenenge tabungan wis ora ngarah. Ya, tenan kak. Mula nuwun sewu Mas, disembadani sing mantu iki. Nggih. Sebabe nganti diboleke sapi loro. Wah, kula sapi loro kene iki nek sing boleng ora Mbah Min ya ora dadi.
Kok sampean ngerti? Lho Mbah Min niku kalih kula niku padha mawon. Nek kula betet pitik nek kiambake betet sapi. Dadi Mbah Min wis terkenal ngolah-ngolah sapi ngoten niku. Bisuh nembe niki wayangan panggunge kaya palapa. Beduwiting kula. Mbak Tatin muene tak surung kok ngisor mah kepentut mulih sabar ya Mbak encen dhuwur ngono. Iya. Nggih. Ning merga sarana niki senenge ra karuan bengi niki kanugrahan gadah mantu. Nggih. Niki terus dalang Klaten panggunge didhuwurke. Iya. Iki mboten kula telepon iki mah dhuwur neh Pak Dal pucuk pelem ngono niki malahan. Dadine saking senenge nyubya putra kekalih. Nggih. Sinten sing mboten tepang Mas Dana, Mbak Angel dadi keluarga sing langgeng donya akhirat. Merga wis ijab lan kabul wong lanang iki tanggung jawabe abot. Angger wis ngucap kopiltu nikah wa taswijah ya. Bil mahri khal madhur khalan wa abot. Artine Wis nampa akad nikahe wong wedok binti bapake mas kawin yang tersebut tunai. Iku susah. Ape dinggo esuk bengi pajar awan wis sah. Nek urung ngucapi ku ora sah, sediamuk wong akeh. Iya. Nek kaya sinden-sinden ngene iki dipernah-pernahke karo sing kagon kersa. Sinden ora tau ndelok wayang lagi iki, sinden do ndelok wayang. Zaman dhisik akeh ngene iki ning saiki ya jarang banget. Biasane sinden jejer mriko ora iso ningali wayang iki Ya. sinden dikongkon ningali wayang. Saking senenge nutup ratan lho Pak. Niki nggih biaya melih niki. Iya. Izin. Ora sithik. Mboten sithik nggih. Iya. Nggih. Untuk peratan iki ora sithik. Pokoke nutup dalan apa ae iki larang, Bapak. Sik. Kata-katamu sing cetha lho. Nutup Nutup dalan dalan apa-apa ki larange dalan apa wae. dalan pertelon ngeten iki, dalan alun-alun apa melih dalan sing strategi niku nek dienggo panggung izin. Niku dadi dalan apa yang ditutup niku larang. Oh iya. Pendapatmu ngono kuwi ya? Nggih. Aduh. Larangan nek ora dibongkar panggunge ya sesuk ora iso wong liwat to, Pak. Nggih, leres Mas. Nggih. Jolang weh tenan enggak. Tamune pirang-pirang kaya mengkene iki mau. Mula beliaunya iki mau tansah nengenake marang Jagading Serawung ki ning kene iki, Mas. Nggih, leres. Wis, Dana Driya ya luar biasa. Le mbantu pembangunan masjid ki mau pira wae wis bayangno piyayi siji iki Pak Diyono kuwi. Nggih. Dadi dienggo kaapian niku ora nggo heman. Ora heman. Wah, neh nanggep wayang iki yo kanggo kaapian sedekah iku ora kudu duit utawa ora kudu beras sak piturute. Iya. Sedekah rasa ngene iki nggih sedekah. Sedekah. Nggih. Iya. Dadi yo dalan mlebu ning swarga ing tembe Allahumma. Amin. Amin. Ya. Mau sono sinden-sinden Birgita sak piturute ayu sinden-sinden iki nek bengi. Ya, nek bengi sik. Pripun? Nek sinden kok nek bengi iki piye nek ayune iki? Ha ndek mau rung dandan yo elek-elek lho Pak. Mula jenenge ngadi sarira, ngadi busana. Itulah hebatnya seorang wanita. Ah, iya. Mas yo ketoke iki ming sederhanane nek wis ngadi salira, ngadi busana iku walah lah sapa sing ora ngerti nek wong wedok iku endah. Ya. Wong wedok iku endah sembarang dengae. Contone. Bahasane, cara mendidik putra-putrine lho. Ya. Ibu iki sing paling dekat dengan seorang anak, memperkenalkan budaya, etika dan lain-lain lho. Ya. Anak urung iso omong diwarai nyuwun. Dadah, tindak pundi niku ibu. Iya. Kedua baru guru PAUD, TK, SD dan seterusnya. Lah bapak Bapak itu tugasnya yo mung golek duit karo gawekno adik. Wis nih. Adik dadi supaya seneng iso jajan, Ya. iso tumbas klambi, iso blonjo makem sing enak. wah. Walah wis saniki napa sing kurang teng sosmed pirang-pirang blonjo ora sah ning toko. Karek menyetek kok kurir kok bayar ngoten to. Rampung perkarane ya Mas ya. Rampung. Lah iya iki Rampung nuwun perkarane sewu. duwite. Nuwun sewu para pamirsa tak suguhi dagelan kakung. Nggih. Upama bagus ngono ya lumah. Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, sekang dalu Pak Tantun, Mbak Limbo, Mbak Cange. Matur nuwun nggih panjenenganipun rawuh wonten dalemipun Pak Priyono, Pak Yon Kombi wonten mriki. Oh nggih, sami-sami menika lantaran panjenengan nggih kula saged sowan wonten mriki. Laras nggih sing baku ade silaturahmi sik. Perkara golek dhuwit iki temu gampang. Lah, Nggih, wong iki sing penting golek jeneng sik, aja mung jenang sik sing mbok temengenke. Nyatane sampean bareng melaku nang kene, kuwi wonten kene iki nek job sampean ya akeh, ya lang ya. Nggih. Lah
Ya. Mbak Tati ini luar isi ra umum, jaba jero nampa kabeh kaya. Sik, lambemu nek muni sing ati-ati lho. Maksudnya piye to? Jaba jero nampa kabeh iki sing mbok karepe piye? Jabane iki paragane, jerone iki nggih suarane. Oh. Lho, ngoten lho. Suara kok ning jero iki piye? Wong lanang mosok ora paham lho. Suara iki ya ditokke no. Lah ditokke rak nek pas nyuara, lah nek urung kan ya ning jero. Nek swara biasa kaya ngene iki nek kadung nembang lho, kaya ibu-ibu waranggana kae, nek kadung nembang mesti sapa sing ora kedanan, sapa sing ora seneng ngono lho. Wong wedok iku nek gelem totalitas adol njaba jero cepet sugih. Cepet sugih kaya contone. Lah contone kaya jenengan iki lho, iso Nyinden. beksan, iso nyinden, terus iso menghibur iki totalitas. Larang. Larang. Nek meng ngadol njaba tok. Jobot idol kilon mesti nek kabeh nggopo. Oh ngono ta. Jo. Dadi adole njaba jero. Jaba jero Oh, totalitas ngono. kita dharma sebagai apa? Dadi sinden kudu totalitas lho. Dadi dalang ya totalitas. Totalitas. Bar ngene iki kok ora do totalan to, Nduk. Asline totalitas ki ya sing apa jenenge profesional. Ya samudarange iki totalitas kabeh, ngono. Niki jane pripun to Pak Dalang niki sing akon napa? Niki jodhone kula niki Pak Jolang niku jenengan napa Pak Triyono? Pak Triyono piyambak. Oh, Jane kula pun mbok mboten nika wong mboten gadhek wong niku aku ya ngono to. Kok jane ya anu mbok sing luwih elek enten mboten to? Lah nggih. Kok ya jodhone kok ya iki. Ayo, kok. Mbah. Aku tak salaman to Pak De. Pak De jenengan wapun moto kula ta? Nggih, pundi Pak sing dipotong nggih napa Pak? Alah. Nggih dilak-dilakan benjeng dalu. Nek teng griya. Kula iki duduk di sini kok anu Pak De kok anu HP-ne tunggah nggih mboko sithik ngene iki. Ayo piyai sepuh ku yo Mas yo panjenengane iki yo Sida konangane. hiburan kok. Kok wis Nggih, Ra, konangan. Dinggo semangat nggih Pak De nggih. Semangat apa wong Semangat dipoto? apa? Dipoto apa wong dienggo status e gur mok sirahe ra ono wi. Lah terus? Ya mbok tugel wong nyolong ya segugup ta ya. Dadi gulu mengisor. Saentuke ya. Ah, iya. Sak tekane. Nggih, derek remen menika saged sowan wonten Dopang mriki. Nggih, wonten Dopang. Menika dalam rangka pernikahan. Nggih. Mas Dana kare Mbak Rani. Mbak Angel, nggih Mbak Angel, panggilane nggih. nggih. Menika derek ndedonga kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih pokoke langgeng sak terusé hanya maut yang memisahkan. Amin. Wis dawa umure yo akeh rezekine barakallah. Amin. Sedaya. Terus mugi-mugi enggal cepet dapat momongan Ya. soleh lan soleha. Amin amin amin. Ini kudungane pokoknya sing terbaik buat kalian berdua. Kagem keluarga Pak Triyono nggih mugi sedaya tansah pinaringan sehat, Amin, lancar amin. rezekine. Amin. Nggih, Ngene ngaten iki niku. sing diadol, sing diarani adol jero ngene iki. Ukara ki termasuk adol jero. Lho, jerone ati disuarake supaya padha mireng iki swara jero lho. Ya, ngono ya oleh. Berarti nek saka jero ditokke kuwi dadi apik. Ya apik. Apik. Dadine diregani larang. Nah, kuwi apa-apa ki nang nggon jero ki larang. Lah ngono namun jeromu mbok ditokke jajali larang apa ora? Wis tahu. Terus Tak tokke. terus Royok kirik malah. Lah iya. Umangsa aku nek lesio-sio meneh. Nah, niki. Wah, tenan Mbak Tatin. nggih. Wonten panyuwunan gandeng niku panjenengan niku spesial adalah lakon Podang Kuning. Wonten nggih. panyuwunan Podang Kuning. Oke, siap menika. Ya apik-apike. Kene iki budaya kene iki komplit tayub ana. Ayo pono. Ketoprak full. Oh, Terus ketoprak. wayang yo. Wayang campur sari, Oh, alah, dangdutan ya wis. Ketoprak kene iki anggere sembane do ngene iki wong merapat lho. Apa? Ngene iki merapat. Piye? Lho jogete mban-mban kae lho. Oh ngono. Iya. Ngene iki do merapat ngene iki kene. Oh, kene. Mulane awakmu kuwi kok nek beksan ya ngene. Ngono. Beksanmu anggere iso ngono, sesuk didak ketoprak. Tenanan lho ya. Tenan. Kok dewasa aku ngene-ngene engko ora ono sing ngejek. Sing ngejak mogol isek kurangan kuwi. Apa mogol? Sing dadi ula kuwi urung ana. Lah iya. Monggo Mbak Tatin ya. Ngagem bawa menika. Oh bawono. Nggih. Dadoh kok nyojo ora bawa. Lah, swara jero tokke. Sing jero ditokke. Nah, Jenengan sing nampani ya. wis ono.
Pura-purake sampean iki seneng aku. Oh ngono. Oke. Pura-pura apa-apa, Mbak? Jenenge panggung itu adalah sandiwara. Oh iya, panggung adalah sandiwara ya anone kaya ngene ya, Di. Dinikmati. Ya, Dinikmati. Wong urip iki latihan sakonone. Sakonone. Aku ya sakonone nggone sapa-sapa lah ngene panggung ya nggon aku. Jenenge rasa anone. Lah iya wong dalang kaya Ngapa kok sik kok arep nyekel lho? lah iya wong jenenge engko nek ra dicekel darani sombong. Oh iya. Berarti langsung nyekel. Iya. Natyan. Sumpah sing nang omah. Lah tapi nek mbok ikutno lomba Agustusan kan nomor 1. Kok iso? Lah sikile jek ning ado untune ning finish. Ter ya iso ngono ki kena nggo panjat pinang ya Mas dadi mak dicetok ngono cetok ta iso tiba. Apa meneh Pak Triyono kae nek kombine rumpamane kok ana sing wis entek jobe kae wis kok ana wong rauman kombi. Lah aku kon mangap ning pinggir galengan tugel dhewe to nduk krek ngono kuwi. Ora jujur, kombi iki apa kombi? Kombi ku ngene lho. Apa? Mesin. Terus diunek kene iki terus mbabati pari krek. Lek babat kok nang kono mbok nang ngarep kene lho. Lah wong contone ning kono kok ya. Nang kene kan ya iso krek kok. Ya kono ki sawah krek terus damene padha ucul parine nang jero glangse. Oh, berarti mesin anu. Mesin pemotong padi. Lah ngono. Berarti ki kaya kombi ki bener ya. Iya. Perkara untu ae. Milih dicokot wong diuntu ta ora diuntu? Ora diuntu. Ora diuntu kayak malah gringgingen kaya stroke lho. Kok iso ya? Ora diuntu ki malah digigit enggak sakit. Enggak sakit apa lah kowe dincalangi wae dincalaneng ngono. Alung sing diuntu cokot geten kayak di plas mari. Aku langsung tetanus ya. Mulai nggih. Dipun lajengaken, Mbak. Ya. Halo manis rangsa Awakmu ki saire utawa bawane kan ngrayu to. Aku embo-embo mongko peksonen. Oh ngono. Iso. Ya sebagai sapa? Ya sebagai calon garwa ki nek lagi purik piye ngono. Lah ngene, iki carane ketoprak, kowe iki Srihuning, Jolang ki mau Wiratmaya. Nah, Pokoke Wiratmaya ki bagus pokoke ning kuwi pokoke nikmatono ngono lho karepku. wis kok dinggep ganteng ngono wae. Srihuning karo Wiratmaya. Ya. Ngono. Tadi padha geleme. Ya padha geleme. Ah. Kapan ya aku bisa kasembatan Tigarwa Wiratmaya? Oh iya, ngono. Dadi ngono sik ya. Udah rasamu ngono kok aku terus teko. Teko plek aku langsung piye ngono. Yo ngono. Enjo. Saiki ning bawa sik sak larik ya. Nah, Wes wingkian kula Kang Mas Wiratmaya kok ora ngan teko-teko to. Apa ya aku iso dadi bojone Kang Mas Wiratmaya? bisa. Bisa terus tok. Ora ngomong kok Iya, Mas, tak ngomong. Aku anggere bisa terus tok. Aduh. Ngono. Kok weden barang iki ora larang piye kok nganggo weden. Baleni ora? Ah, baleni coba. Apa aku bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Tok malinge kecekel. Kok malinge kecekel? Keki yoga tak bakul sosis. Lah apa to? Lah nggawa gamelan ya dituthuk gamelane kaya ketoprak-ketoprak pati. Kene iki nggone ketoprak. Oh diiringi jaluk Diringi tuk ini ndang tak tuk. Ya. Oh ngono. No. Kene iso ketoprak sesuk ya ditanggap neh. Wayang versi ketoprak. Oh. Terus ki baleni meneh. Iya. Manut sutradarane. Bulan balen terus iki kesel lho kecandani kok. Apa aku ya bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Kaya goleki cah digawa gendruwo. Wis ra dadi ra dadi. Arep dadi apa jane? Wis ora dadi apa-apa. Ora dadi. Bocah.
Bacutke, Oh, bacutke. nggih. Duh, pengen ngerti suarane Mbak Tatin. Goleki si podang jenar. Aku jenengan gandeng yoga-yoga do serik. Lah ngapa? Mbok kok do ngidu kabeh. Lah iki yo gandeng jarine mesra ben mesra ngono iki to ya. Iya, aku kuatirku apa nek awakmu seneng aku tenan. Ayo umpamane seneng ya yo ora apa-apa to, Mas. Alah, lah Mas yo mendem. Yo tetep muni gelem to. Wong disenengi ngene kok mau wegah urip apa piye? Ibu bunga hatiku kok gandengan terus kaya truk to Kang Mas. Kok nek awake dhewe ora gandengan kepiye carane nek wong-wong kok diarani aku ora sliramu ora padha tresnane. Oh ngono. So gandengan terus. Menawi panjenengan tresno ki ndang diterusne digongke Kang Mas. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Suarane yo ternyata gede. Wah, alane kok aduan mesti diarani swara ki mbari. Bari. Lah iya. Nggih menika sampun bawanipun. Dipun lajengaken langgamipun lajeng mengke dipun seragenaken. Ya, ya apa ya? Esuk awan ning